Wis bakul obat wonge. Aja ngono to, Mbak ya wis ben kowe iki senengane nek karo Prabu Mandura kok ling ngelokke sak penake dhewe. Sapa sing bakul obat? Sapa sing bakul obat? Mangke meta Werkudara menika mboten badhe niat ngelokaken kados mekaten menika. Aku takon langsung ana dhisik. Inggih, kula kedah matur menapa? Kok Werkudara mateni Hamsa Dewaka sing karo sapa? Werkudara mateni Hamsa karo Dewaka sing karo sapa? Ora ngaku aja nglakon botak obrak-abrik. Sing arep dobrak-abrik apa? Sing arep dobrak-abrik apa kula tak nyumrisa? Kok anggris nesu apa par dobrak-abrik, anggris nesu apa par dobrak-abrik? Ing mbari dipun obrak-abrik menapa? Negara Ngamarta tau obrak-abrik Werkudara. Yen ngono kramane ora ming Hamsa Dimbaka. Ning kok Prabu Mandura dadi kraman negara Ngamarta? Iki ora jangkae. Sik. Gusih. Menika Werkudara sampun duka lho. Werkudara wis nesu lho. Wong anggere ora ketemu perkarane kok apa-apa dirusak. Gusih to. Mulane aku petang kuwi wangsulana. Inggih kula badhe munjuk atung Paduka. Sing ngakon Werkudara sapa? Kula. Lah genah saiki. Pancen ki menungso ora tenan. Pancen kowe iki nadang kadangku karo ngono kowe senengane pirawane karo Kadang Werda. Kowe iki sing karo aku. Wong sak Ngamarta padha mresani kabeh nggonku perang karo Hamsa Dimbaka. Aku ora kalah. Aku ora kasonan. Lah kok kowe kongkonan Werkudara kon mateni Hamsa Dimbaka iki anggap aku kalah apa piye? Nun sewu, kok Prabu menika perang mung nggunakake okol ning ora nggunakake akal. Ora nggunakake pikiran. Lah iya. Wah, ming okol tok. Ming patut dumeh duwe nenggala, dumeh duwe alugara, jojoi kabeh. Apa nek dijojo terus menang. Wah, perang nggunakake akal ora ming okol tok. Panjenengan risa mboten Hamsa Dimbaka kendak dipateni iso urip to? Ya. Panjenengan kok mboten mas paosaken kanthi permati. Nek Hamsa mati dilumpati Dimbaka urip si Hamsane. Yen Dimbaka mati dilumpati Hamsa dimbakane urip. Menika menawi ginakaken akal tegesipun ratu loro menika ragane loro ning nyawane siji. Woi dimake. Pentunang. Wis to ora sampe melu-melu to. Ratu galak ning goblok. Goblok dasmu kuwi. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Kumambanging Sela Kresna Angranto dhateng rawuh paduka sinuwun samangke sampun ketingal kundur wonten negari Giriboja. Batobat. Panjenenganipun Retna dadi ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya, garwanipun Kakang wong ayu sakarone pusingsun tampa akarya bombong tiasingsun ora liwat pangestuning sun tampanana. Kula pun lingga jimat paripik dayana ning kasantosan. Kula pun lingga jimat paripik dayana ning kasantosan. Kados pundi sinuwun menapa pikantuk damel langgeng paduka nilar praja Mahasingha Sepi meminta dhateng kamuraning para Jawata. Yayi antuk amujimu pun Kakang wis bisa kasembadan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan lan karya bombong raos sing manah kula lajeng kados pundi dawuhing para Jawata. Ora ana dawuh saka para dewa nanging nalika pun Kakang nglakoni tapa ning tengahing alas kedadak rawuhing Sang Resi Kanika Putra ya Hyang Pikula Narada paring wujuding daraning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa. Mongko dawuhing Hyang Pikula Narada yen to pelem pertangga jiwa mau supaya didhahar garwaku loro ya kuwi Retnadi lan Retnadati. Menawi tetila mekaten mugi keparana sak mangke kula kemawon ingkang anedha pelem pertangga jiwa. Tobat sampun kados mekaten lho Kakang Mbok. Kula nggih pengin gadhahi turun saking sinuwun Prabu Briyadrata. Mboten namung Kakang Mbok piyambak
nanging kula iki kepengin nggadahi turun, nggadahi putra saking Sinuwun Prabu Briyadrata. Yayi, Siabdi kuwi tinemu nom supaya aja nganti Siabdi mengko disiki kelawan garwa ingkang sepuh sing wajib nampa kanugrahan kuwi garwa sing sepuh dhisik. Patobat sampun kados mekaten. Menika namanipun menang-menangan. Panjenengan kaliyan kula menika sami-sami garwa, ya kudune pramprtangga jiwa didum antaraning garwa sepuh lan garwa muda. Nyuwun pangapunten, menawi panjenengan menika kula nuwun sewu lho. Menawi dipun tandingalan ingkang rayipun Retna Dadi menika wis sawanipun langkung sepuh. Monggo wong wis tuwa ki nek meteng malah mbebayani. Sing kandha sapa? Patobat kula kemawon ingkang ngrebeni tedhaturipun Prabu Briyadrata. Ora, aku wae sing bakal nurunake sejarah ing Sinuwun Briyadrata. Kula kemawon, aku wae wong enom kuwi sing ngalah. Wis aja padha rebutan. Saknyatane garwaku kuwi kabeh Retnadi lan Retna Dadi tak anggep minangka garwaning Prabu Briyadrata. Mula kang sangga kuwi Yayoga. Lamun samengko pramrtangga jiwa iki paronen dadi loro. Sawise diparo dhaharen garwaku loro kabeh padha ndahal pramrtangga jiwa upama ta padha-padha ngrebini lak marah luwih prayoga. Tegese garwaku Retnadi ya kagungan putra, garwaku Retna Dadi ya kagungan putra. Kaya mengkono malah luwih prayoga. Menawi tetelo mekaten Sinuwun kadreng raos sing manah kula ingkang tandang bangkit pinambeng daya-daya mugi kaparingna lan kula badhe andhar wujuding pramrtangga jiwa. Patobat monggo kula aturi paringaken. Nyo tampanono garwaku wong ayu sakarone sing adil. Aja padha rebutan gage dhaharen pramrtangga jiwa lan aku pengen ngerti kaya ngapa dawuh para Jawata mau apa pancen kepara nyata. Kula nyuwun pengayoman kok kados mekaten lampahan ingkang kedah sinandhang pun Briyadrata. Kang wonten namung badhe jejereng sasra wirang kalyan nandrenipun ing Giribajra ing atasipun kula menika Nalendra Gung Binathara. Teka paduka paring mengandhating ngabdipun Briyadrata wujudipun putra nanging nyatanipun namung sepalik-sepalik kados mekaten. Yayi, yen nganti lairing Atmajaku iki kawanguran dening para kawula, kawanguran dening para sentana nayaka ing Giribajra tan wurunga mung bakal ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Ing ora bakal ilang selawase urip. Tobat. Lajeng kados pundi Sinuwun? Mumpung durung dingerteni dening sapa-sapa. Mumpung durung ana menungsa siji sing ngerti marang kahanane Atmajaku ingkang lair separo-separo. Mundhak bebangri marang asmaning Briyadrata. Kene anakmu tak gawane, tak buange ning alas. Tobat. Menika putra Maduka lho Sinuwun nadyan kados menapa wujudanipun. Menika Atmaja Maduka ingkang kula gembol. Tobat. Menapa Paduka Madewantala tumindak ing kados mekaten jer menika putra Paduka Sinuwun. Yai, petungan. Yen to bocah iki mengko saya suwe saya dewasa, tan wurma ming bakal gawe wiranging pun Kakang. Supaya aja nganti doyong kanalindraning pun Kakang. Merga saka nggone pun Kakang kagungan putra ingkang ora wantah menungso. Mula ikhlasno Yai. Ikhlasno. Sesuk kala mangsa nyuwun marang Palimarmaning Dewa, nyuwun putra ingkang pantes lan ingkang wutuh jiwa ragane, ora wujud kaya ngono kuwi. Tobat. Nanging menika putra Paduka. Wis, aja kakean gunung sing tanpa guna. Kene, anakmu tak boyonge ning alas, tak buange anakku kuwi. Aku ora sudi juting menungso. Nanging jejering kowe kuwi Atmajaku mesti ana rasa tresna, ana rasa ora ngiklasake yen to nganti aku ninggal kowe ning tengahing alas. Nanging kepiye meneh iki siji-sijine srana supaya aja nganti kawanguran dening kawula sak Giribajra yen to Prabu Briyadrata kagungan putra ing ngamung separo-separo.
Ger. Ampuranen bapakmu. Ampuranen wong tuamu. Kepeksa pun rawong nglakoni lakon sing kaya ngene. Yen pancen kowe urip uripa nanging aja ngerti karo wong tuamu. Yen pancen kowe kudu mati yo supaya aja nganti ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa yo nggih. Ngono ing tengahing alas lah kok jebul. Gawe kaget atiku piye? Aku mambu getih. Monggo tak kira getihe menjangan iki ditubruk dening wujuding macan utawa getihe kancil utawa getihe kethek ingkang didadi panganing sima lah kok dadi. Tobat ora pangan iki ana bayi. Lah kok dibangun ning tengahing alas be tobat. Monggo bayi loro wujuding wong separo biyo menungsa. Kok lek tegel temen kowe mbuang karo bayimu. Ora sembodo lemu gawe senenge ra jamak-jamak. Bareng tekane ngendon kowe ora padha tanggung jawab bayi ora dosa mbok buang sak nggon-nggon. Tobat. Ning kaya temen wujude piye? Lah kok nanging meng separo kaya ngono wujude. Mara coba tak gathokake. Iso urip apa ora jabang bayi iki mara coba tak jajali. Jalanan ming separo mbok menawa paniparmaning dewa bayi iki iso urip. Akeh bayang ngamung sepalih dening Banjara. Niki satunggiling wanita alasan ingkang mapan wonten telenging mono. Dadak sakoling mangke. Dangu sangsianing dangu kaya ana keketeking jejantung. Sigra melek netraning ponang jejantung. Dewa iki pancen adil, dewa iki pancen yo adil tenan. Ing atase jabang bayi tak temokake. Sobat. Ingkang maune separo. Ingkang maune separo lah kok bareng tak gathokake lah kok urip. Bisa klomat klamet lambene mripate iso melek. Ning kok ora nangis piye tegese bocah iki pancen pepethinganing para titah. Pepethinganing manungsa. Tobat klomat klamet kaya ngono piye. Aku ngerti nek kowe ngelak bayi, aku ngerti. Ning aku ora iso apa-apa, wong aku wis tuwa yo tak mik ana wis ora metu. Mula ya wis diampet meneh ya. Diampet dhisik ya, diampet. Gandeng wujudmu ora padha. Kowe ketadian saka separo menungso. Saka bangkean munggalen bangkean medun. Mula jagat neksenana kowe tak jenengi Jaka Srewang. Jara papanku ning tengahing alas. Aku kowe menungso alasan. Mula jagat neksenana ayo tak sambi kowe tak gege. Supaya enggal dewasa kejaba tak paringi tenger Jaka Srewang kowe tak paringi tetenger Jara Sandha. Ana apa nggih Jara Sandha? Wiwit nalika semono aku takon karo Biyung. Aku kuwi jare mung anakmu puput. Aku kuwi jare mung anakmu angkat. Mula aku tak takon karo kowe sejatine aku kuwi sapa? Yen pancen wong tuaku isih urip, aku bakal ngaut pepadaning wong tuaku nyembah marang kersaning wong tuaku. Yen ibuku isih sugeng aku mesti bakal nyembah marang pepadaning ibuku Biyung. Jara Sandha. Ngerti sejatine kowe kuwi dudu putraku. Pancen kowe ngerti ento aku ki ming wong tuwa angkat. Tegese aku ming wong tuwa sambungan. Yo. Lan kowe tak kandhani ento kepengin ngerti wong tuamu kuwi sejatine Indra Giribajra Prabu Priyadrata. Lho, Prabu Priyadrata. Iya. Lho, yen ngono aku anak ratu. Pancen kepara nyata. Kowe kuwi putra Nalendra Jara Sandha. Wondene ibumu kowe loro ya kuwi Retnadi lan Retnadati. Lah kok aku ora mapan ning kraton iki. Mergo nalika semono uripmu kuwi ora wutuh kaya dene manungsa lumrah. Kacarita ibumu Retnadi lan Retnadati kuwi nglairake jejabang kemung separo-separo. Ya kuwi bangkean munggaran bangkean mudhun. Saka wiranging Prabu Priyadrata aja nganti isin yen to duwe anak cacat mung separo-separo. Tumuli kowe dibuang ana ing tengah alas pamrih supaya tekaning pati. Nanging Gusti durung ngeparengake kowe tekaning pati Jara Sandha, tumuli kowe tak temu. Bayi ingkang separo-separo mau tak gathok Sandrebala dewasa, wujud kowe kuwi Jara Sandha. Wah, bangsatku kowe pendek.
ning jajaran. Ora pantes urip jenenge Biyadrata nadyan kowe wong tuaku dhewe. Ibuku Retna Dirna dadi ora gelem ngakoni anak karo Jarasandha. Wah poteng-poteng ku anjane. Mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun Koko Prabu. Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Inggih namung paduka Surya pepajaring para Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak. Mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu Indoraka. Saha rika lenggan sakmangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta Koko Prabu. Ya jagat pangestun kula wayatra jagat. Yayi. Jenenganipun sampun kewajibanipun ngraka Indrawati. Mila sasampunipun kula tampi nawala. Sareng kula surasa isining tulis saklebeting nawala bilih rika lenggan sakmangke. Nyai Prabu Darmakusuma anem bali sawanipun ing ngraka Indrawati. Ngantos kados kula gelak lampah kula daya-daya prapting ing kajangka mboten wonten ing gumana musik. Salebet manahipun ing ngraka Indrawati kejawi namung enggala kula prapting datul ya Praja Ngamarta. Tumunten nampi timbalanipun paduka Yai Prabu Darmakusuma. Yai Prabu gandeng sakmangke sampun kepareng sowan wonten Praja Ngamarta. Kepareng ambabaron ingkang sejati wonten wigatos menapa dene paduka Yai Darmaji amboyongi dhateng sowanipun ing ngraka Indrawati. Yai Prabu Darmaji menamit pasang kaliman tabit tinebene nglodhuni dumawahing tawang tuwa. Sampun dinten kula tumut-tumut dhateng perkawisipun para Pandhawa babar pisan boten namung mugi dados ing kawiningan. Duk nalika semanten ing ngraka sowan dhateng Praja Indrawati Yai Prabu Kresna sampun tata-tata samapta ing gati sawigaing diri nedya tedhak dhateng Praja Ngamarta. Mila tumunten ingkang ngraka munjuk atur resanipun kadang paduka ing Ndoraka. Bilih ingkang ngraka mboten badhe kantun kepareng badhe anderek sowan dhateng Praja Ngamarta. Malah Yai Prabu Kresna nalika semanten paring palilah dhateng ngraka ing Mandura. Mila menawi wonten perkawis saha mboten awrating penggalih dinten samangke ngraka ing Mandura daya-daya ugi badhe ngawuningani menapa to sababipun dening paduka Yai Prabu anim bali sawanipun ing ngraka ing Ndrawati pun Yai Prabu Kresna Yai Darmaji mugi pareng ambabaron ingkang sejati ing ngraka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yai Prabu Darmakusuma ing Ngamarta. Yai Prabu Darmaji Koko Prabu sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Namung gandeng perkawisipun Pandhawa menika mboten perkawis kula pribadi. Nanging menika ujubipun para Pandhawa gangsal cacahipun. Menapa dipun keparengaken kula badhe tetarosan langkung miyen kaliyan para kadang. Yai menika langkung prayogi. Werkudara. Koko Prabu Mandura nderekake jengkaring Koko Prabu Indrawati malah rika nggen sak mengko wis kepareng rawuh ning Praja Ngamarta. Yayi apa ya bakal pun kakang aturake kelawan Kanjeng Koko Prabu Indrawati babagan gegayuhaning para Pandhawa. Ora sadata malang ati mula kaki Wedarna malah tumrap aku kepasang yugya katuju ing dene Baladewa tekan negara Ngamarta. Yen mung tekan negara Ngamarta mung butuh ngerti wae ora usah dadak mbok wedharake. Nah yen pancen arep bebantu marang para Pandhawa syukur bagi sekedi jumuruk. Werkudara Baladewa kakangku piye? Kosik janjane iki ning perkara apa? Lah kok dadi kaya mengkono rembuking siadi kelawan pun kakang. Lho, apa yen pancen pun kakang dibutuhake tumrap kadang-kadangku para Pandhawa? Aku tak takon karo sira Yai, kadangipun kakang Jodipati. Apa tau tate Baladewa ora sak biantu kelawan Praja Ngamarta? Yen adang pun kakang kuwi arang-arang sowan marang Praja Ngamarta. Nanging pendak-pendak Pandhawa ana kerepotan pun kakang tertentu mesti melu-melu cawe-cawe perkara ning para Pandhawa. Yo, yen pancen kaya mengkono, mbarep kakangku marang lagi ngendika apa wigatining bakal mbok aturake marang Kresna kakangku.
Koko Prabu Ndarawati wonten dawuh Yayi. Mugi andhadosna ing kawuningan estunipun Pandhawa sampun sarembag krana sampun nampi nugraning Wang Mahanasa wujudipun negari Ngamarta ingkang semanten. Saha sakmangke anggen kula mangreh bawat perintah negari Ngamarta pranyata sinengkuyung dening para kawula dasih sak praja ing Ngamarta. Ketitik negari Ngamarta sakmangke mujudaken praja ingkang adil warata tias bagya mulya. Kawulanipun kebak ing katentreman tuwin karukunan. Sedaya tebih saking regejegan ingkang dipun ajab namung kamanunggaling para kawula sesarengan hangangkat dhateng praja ing Ngamarta. Mangayu bagya sekti jumur ingkang mekaten. Koko Prabu kanugrahan saha kabunganing mekaten menika kala wau Pandhawa badhe ngucapaken syukur ngersanipun Gusti Mahanasa sarana Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Inggih menika tandha syukuripun Pandhawa dhateng para Jawata ingkang sampun paring kanikmatan tumraping para Pandhawa anggenipun mapan wonten ing praja Ngamarta. Nanging gandeng rumangsani Puntadewa menika cupeting nalar cingkranging samukawis. Mila sareng sakmangke wonten aturipun kadang kula sepados kula ambika Kanjeng Koko Prabu ingkang wigatos naming badhe kula suwuni pepajar. Koko Prabu kula pitados paduka ingkang sampun mangertos rampataning sesaji Raja Suya. Sakmangke kula aturi paring pangandikan menapa kemawon ingkang kedah kacawisaken dening para Pandhawa nadyan pepanggil reruba menika awrat nanging kadang kula Werkudara menapa dene Janaka ingkang sampun sagah angulari syarat srananing sesaji Raja Suya. Koko Prabu Jagayi kula nuwun sewu ingkang sepisan menapa sampun rembag kanthi saestu bilih sesaji Raja Suya menika badhe kawontenaken wonten ing praja Ngamarta krana sesaji Raja Suya menika boten saben alindra saged ngawontenaken kacariyos nembe sepisan alindra ingkang saged ngawontenaken inggih menika Prabu Sri Mahapunggung. Ing purwacarita duk nalika semanten inggih namung menika ingkang saged ngawontenaken sesaji Raja Suya krana awrating syarat srana. Nanging apa dene para Pandhawa sampun sarembag badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya ingkang Raka Indrawati namung jumurung dhederek. Yayi sasampunipun kula midhangan sabdanipun Yayi kadang kula ing Ngamarta. Manah kula tumunten bombong. Dene para Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Upami sakmangke Pandhawa saged kelampahan ngawontenaken sesaji Raja Suya. Menapa mboten saya kuncara, saya anjaying bawana lenggahipun Yayi Prabu Darmaji. Anggenipun minangka dadi makuthaning bangsa ing Ngamarta. Kresna, iki kula wonten dawuh marang siadi matur marang Yayi Darmaji, syarat srana sesaji Raja Suya ingkang kudu dicawisake supaya sesaji mau sah lan tinampa dening panguwasaning para dewa. Koko Prabu ngestaken dawuh. Yayaji, kula wonten timbalaning adawuh. Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten paring adawuh Koko Prabu. Mara diakimi dakatno ya Dimas. Sesaji Raja Suya kuwi ora gampang Werkudara. Ya panjenenganku wis rembugan karo Mbah. Nanging nadyan ora gampang Werkudara saguh golek syarat sranane. Yayi, kula nuwun sewu. Ingkang sepisan sesaji menika kedah sineksen Brahmana cacah 7 ingkang samya ngrepekaken kidung suci mantram rahayu. Monggo kanthi penggalih lila legawa mboten kanthi kapeksa. Brahmana cacah 7 menika ingkang mangke badhe ngesokaken mentega suci kinarya syarat srana lumadining sesaji Raja Suya. Koko Prabu menawi namung Brahmana cacah 7 menika mangke kula kinten Pandhawa mboten badhe kawratan jer kathah sumitraning Pandhawa ingkang wujud Brahmana pandhita ing mapan wonten jagat menika. Koko Prabu dene ingkang angka kalih syarat srananing sesaji kedah wujuding wulu wektu bumi negari Ngamarta inggih menika pala kependhem pala kesimpar pala gumantung lan sak pituritipun kedah mlempak wonten ing alun-alun negari Ngamarta. Ing salajengipun sesaji menika mangke dipun anggep sah menawi sineksen Nalendra cacah 100. Mongko Nalendra menika kala wau kanthi penggalih ingkang boten dipun peksa kanthi manah ingkang lega kanthi manah ingkang ikhlas nekseni lumadining sesaji Raja Suya. Wah, yen ming syarat kaya mengkono aku ing bakal wujuti. Werkudara, nggih. Dene ingkang pungkasan
ingkang saben Alendra ora bisa nglakoni sesaji Rajasaya mau kudu nganggo sesaji kurban. Sesaji kurban kaki kowe paringa pangandika. Kudu nganggo kurban apa? Apa kebo, apa sapi? Pira cacaya kuwi bakal mujudi. Dudu wujuding satu kewan Yayi. Dudu wujuding satu kewan. Ya. Nanging kurban ingkang ndak karepake ana ing kene sesaji Rajasaya mau kudu nganggo sesaji kurban. Mongko kurbane ya kuwi wujud menungsa. Kurbane wujud menungsa. Kenapa sesaji kurban wujud menungsa? Koko Prabu. Menawi tetila kedah damel sengsranipun sesaminipun agesang. Dinten sak mangke kula jabel anggenipun badhe ngawontenaken sesaji Rajasaya. Mboten badhe kelampan Puntadewa nyumurupi dhateng pejahipun sesami krana kinarya srana kamuktenipun para Pandhawa. Koko Prabu kula mboten badhe amentala menawi kedah mangun kabagyan kanthi ancik-ancik dhateng kunarpanipun tiyang sanes. Nuwun sewu Yai. Ingkang kula kajengaken wonten ing mriki menika mboten selamaking menungsa wantah. Nanging wujudipun Alendra ingkang watak angkara Budi Candala. Monggo sampun mboten saged dipun endhakaken tegesipun sampun wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Tegesipun Alendra menika kala wau sampun mboten saged dipun nemutaken. Sami kemawon para Pandhawa menika ngisas angkara murka wonten ing jagat. Mila ingkang saking menika kedah taliti angupaya Nalendra ingkang minangka dadi ganjring Saji Rajasaya. Nuwun pamunten Yai. Menawi ingkang dados kurban menika Nalendra lumrah kula kinten Pandhawa badhe anyandang dedosan ingkang badhe boten ical selaminipun gesang. Nanging sareng kula midhanget aturipun Yai Kresna bilih ingkang kinarya kurban menika Nalendra ingkang watak angkara Budi Candala. Menika sami kemawon Pandhawa netepi dhateng kewajibanipun minangka utusane ngadil Ambrasta angkara murka ingkang gumelar wonten ing jagat menika. Nggih. Nanging nadyan ingkang kedah dados kurban menika kala wau Nalendra ingkang angkara Budi Candala. Koko Prabu kula mboten badhe mentala. Barep kakangku. Ora udara piye? Barep kakangku ngrembuka Brahmana cacah 7. Kowe ngrembukana wulu wetu negara Ngamarta mula kependhem mula kesimpar lan sak piturute. Aku karo Janaka tak ngrembug ratu cacah 100 kinarya nekseni sesaji Rajasaya kanthi ati sing ikhlas. Saha aku sing bakal golek ya kuwi kurban minangka ganjling Saji Rajasaya. Werkudara nadyan siadi ingkang tumindak nanging pun kakang uga bakal kelepetan dedusan. Ora, aku ingkang bakal nandhang dosa. Upama uduh ana dosa ing dirampa dening Werkudara. Mula kang sangka kuwi Kresna kakangku. Mula kake tuduna babarna pisan miturut paningali Kresna kakangku. Sapa ratu ingkang pantes minangka ganjeling Saji Rajasaya ingkang kudu dadi kurban supaya Saji Rajasaya sah tinampa dening para Jawata. Werkudara. Piye? Yen sak ditakon perkara sapa Nalendra iki bakal dadi ganjeling Saji Rajasaya, Yai. Dina iki pun Kakang ora durung bisa ngaturake merga isih sinengker dening panguwasaning dewa. Nanging ora suwe meneh bakal tinarbuka dalan bisa nemokake sawijining Nalendra ingkang kudu dadi kurban ana ing Saji Rajasaya iki Dimas. Kadangipun Kakang Jodipati. Bu, dereng ngantos purna anggen kula ngunjuk atungersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Menika wonten satunggiling Nalendra saking tlatah sabrang mbok menawi ingkang sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan Koko Prabu jagat wasaning Bathara Wayakura jagat Koko Prabu. Nggih. Wonten Nalendra ingkang sowan mangka tanpa tinimbalan. Wah, la iya aku ya ngerti. Wah, sajae pancen wong sugih tenan. Ratu ingkang sugih blegedhu. Sandangane sarwa Mas Mutiara Jamrut Hergeni. Wah, untune wae Dimas. Apa ora jeneng wong sugih? Koko Prabu kok pirsa? Monggo Nalendra menika mungkuraken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, nalika sowan iki mau joget-joget iki mau prengas-prenges. Untune ketok lemas kabeh. Mesti wong sugih. Nggih, Nalendra mbok menawi Nalendra Bondo Bandu sajae ngono. Yayaji. Tumuntun katimbalan menapa sowanipun wigatosipun menapa? Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Menawi badhe damel risak negari Ngamarta, kula trimasuraken dhateng Raka ing Mandura. Nanging menawi sedyanipun menika kala wau sae. Yai Prabu Kedang Lenggahé Berbudi Bawa Laksana.
Koko Prabu kas kecakno anggen jengandika lenggah. Lho niki. Kisana sampun kinten kula tumambu yekno panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Lho namit pasang Kalimantabe tinebina ing lodune dumawang tawang tuwang sinuwun. Oh, ora budheg biasane budheg. Inggih Koko Prabu. Kok adat saben iki sok Ratu Sabrang iki anggere sowan ing negara Ngamarta menika Ndrawati mesti budheg iki ora budheg. Sajaipun sampun dipun priksaaken Koko Prabu. Mlayu paduka dangu dhateng kula awon tanpa warni kula menika wingking saking garing pagralun. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula. Kula menika pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa Niki kasinggan mekaten. wingking saking negari Pagralun. Prabu Hamsa Kasinggan. Kula nuwun pamunten menapa kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa. inggih mboten wonten kalih kula pun Nalindra Prabu Puntadewa. Omongan anggere suwe kok kami sosolen. Inggih Koko Prabu mbok menawi menika sampun ciri gethekipun. Mbok inggih sampun dipun raosi terus to. Lho lah aku ki ming ngandhake ora ngrasani kok. Prabu Puntadewa leres. Kasinggihan mekaten Kisana. Alah. Menawi ngaten boten klintu anggen kula kekalangan Maloya ngidri jagat ing pangajap saged kula pinanggih kaliyan negari Ngamarta sowan ngersanipun Sang Prabu Darmakusuma. Waduh piye-piye. Mongko wonten wayangan kula menika sampun prisa dangu. Kula menika sampun mireng dangu. Nalindra ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Prabu Darmakusuma. Nalindra ingkang berbudi bawa laksana. Sampun malih wujuding brana pijes dipun suwun dening tiyang sanes. Nadyan sugengipun Prabu Darmakusuma menika dipun suwun dening tiyang sanes, tentu dipun paringaken mila boten aneh menawi panjenengan menika kondang ratu ingkang rahipun pethak. Inggih sedaya menika namung kandhek wonten ing pangucap mawon sinuwun kula dereng saged ambuktekaken. Oh nggih boten napa-napa. Boten napa-napa sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sesami-sami dipun prayogakaken anggenipun lenggah. Lho niki sampun boten kirang prayogi. Nyuwun pangapunten. Ingkang ageng inggil wonten wingking panjenengan sinten? Menika kadang kula Yayi Werkudara ing Jodipati. Raden Werkudara. Inggih kasinggihan mekaten. Wong ngarep gurusuwe kok gagap iki lho. Wah edan. Wah bombong marang manah kula. Persasat kadhi kejugurukan Bukir Sari kelepaning Samudra Madu. Mergi wonten negari kula menika para nem-neman sami kedanan lan Raden Werkudara. Nyata satra ingkang pilih tanding boboting yuda sareng kula nyemur pidhateng citranipun Raden Werkudara. Wah dalah piye Sembada prawiring tama. Sembadra prawiring yuda gagah timbar jojo. Monggo nek disawang saya suwe ora saya medeni ning saya bagus. Wah edian. Sami kalih kula. Inggih. Kula menika wonten negari kula menika gondang ratu nek disawang saya suwe ora saya ala ning saya marai gumo. Inggih. Matur sembah nuwun Raden. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kula penggemar panjenengan. Yo, tak tombo iki. Wonten negari kula menika sampun nyasa kaos Raden. Amargi sami kedanan kaliyan panjenengan. Wah, yo tak tombo iki. Nuwun sewu. Kula sowan mriki kala wau wonten setunggiling Nalindra, pasuryanipun cemeng. Menika sinten? Menika Nalindra ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalindra Ndrawati Prabu Kresna. Inggih kasinggihan mekaten. Ingkang kondhang titih Sang Hyang Bathara Wisnu menika Mboten wonten kalih. Waduh, lah kula menika ngimpi napa? Badhe pinanggih kaliyan Nalindra mustikaning jagat. Wah, ladalah. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, Kisana kula tampi dawah sami-sami. Wah, edian suarane renyah.
piyayi-piyayi iki pancen piyayi-piyayi sing becik suarane sarwa gawe marem ning ati dipun sekecaken anggenipun lenggah kisana lho nggih sampun boten kirang prayogi lho sampun kengunekke untuk kula Mas wau sinten Nalindring Mandura Prabu Baladewa Nalindra Mandura Prabu Baladewa kok kula dereng nate mireng menika ratu ing mboten patosa kondang mbok menawi sabar lho kok Prabu sabar mboten apa-apa ya aku ora apa-apa Gus ora apa-apa wis ben dolek kaya ngono ora apa-apa ning gawenen perkara rumangsane anggape Baladewa ki sapa-sapa wis ngerti kok menungso siji ki ora tau maca koran Baladewa kok dolek ratu ora kondang sapa-sapa wis ngerti karo Ratu Mandura Prabu Baladewa negarane ora tau ketekan mungsuh mergo padha wedi karo pun kakang kok dadi dolek ratu ora pancen kondang ki anggape apa le dadi ratu ki lho suwe kok piye inggih namung mbok menawi dereng mireng kalian panjenengan mo ya aja dipeksa nek urung krungu ki aja dipeksa ya wis tak sabar iki lajeng ingkang lanipun bagus menika pun Arjuna kadang kula Raden Janaka inggih kasinggihan mekaten wah edian wah bagus tanpa cacat gawaya teja ngawak tirta pamlujenar kaya senjana sinanging mula ora aneh wonten negari kula menika kondang sak donya menika baguse separo dipek Raden Janaka sing separo didum wong sak donya kula komanan kados mekaten menika inggih mboten dados menapa inggih mboten dados model menawa sampun kodrating sing gawe urip inggih kisana wonten rawuh panjenengan rawuh mriki menika namung badhe pitepangan menapa wonten perlu kok sinten-sinten dipun tanjihaken rawuh menika wigatos rawuh menika wigati tumraping kula oh ngaten inggih salajengipun badhe kepareng-paring dawuh menapa lan gadah wigatos ingkang kados pundi menika ngaten sinuwun wale-wale menapa kula menika darang-darang sowan wonten negari Ngamarta menika awon tanpa werni kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa utaminipun Sinuhun Prabu Darmakusuma kacarios negari kula Pagralun menika sampun wonten 3 candra ingkang lenggane dinten sakmangke menika ketaman pegebluk kata para kawula ingkang sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mongko sampun boten kirang-kirang ngen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata myampura nimpuna supados nambak rengkaning praja paradene katindaken gagar wigar tarantu karya wanci ingkang sampun katetepaken menawi boten klintu wancinipun Anggara Kasih Selasa Kliwon kula menika lampah sari naritis sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak supados pikantuk wenganing Jawata ladalah dewa taksih melas dhateng abdipun Hamsa satengahing dalu kumenika Jawata bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu botripotipun ingkang abdipun Hamsa menapa ing kedah kula tindakaken sakadang kisana supados negarinipun Prabu Hamsa menika saged padhang kawontenanipun matur sembah nuwun sinuwun wale-wale menapa dawing Jawata ingkang sampun kula tampi negari kula menika saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi tinenggan mboten ketang namung telung kedheping paningal kedah tinenggan pusaka negari Ngamarta inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada mila sowan ngersanipun Gusti kula Sang Prabu Darmakusuma menika wonten suka lilaning penggalih mari ngampil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada mboten ketang namung sekedhap bali kula boyo wonten negari kula ingkang wigatos supados damel pepadhang dhateng negari ing Pagralun ewadene sinuwun ewadene ketlatasing rembak menawi paduka mboten maringaken ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada monggo kula paring dawuh menapa pusaka menika kedah dipun lintoni menapa pusaka menika kedah dipun tumbas menapa pusaka menika kedah dipun sewa menawi kedah dipun lintoni panjenengan kula aturi paring dawuh nyuwun lintu menapa titian gajah kamboja kuda ingkang ageng-ageng sampun kula cawisaken cacahipun pinten kantun ngaturaken dhateng paduka Gusti kula sanata tumuli pustaka Jamus Klimasada kula boyo wonten negari kula ewadene pusaka menika kedah dipun tumbas
kula aturi paring dawuh reginipun pinten kula bayar kenceng mboten ajeng kula cicil kula bayar mangke mawi cara wonten panggenan kula menika wonten alat naminipun handphone menika saged dipun lebetaken wonten ing mriku lajeng mangke kantun mejet kemawon sampun kula kintun pinten triliun pinten miliar boten inggih menika menawi dipun sadi nanging menawi dipun sewanipun pinten kula aturi paring dawuh kula mboten badhe wang-wang nyawang reginipun kula mboten badhe blereng kedah bayar dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging sinuwun upamiya menika namung upami Pustaka Jamus Lima Sada menika mboten pangkaparingaken dhateng kula panjenengan ngekahi ateges sami kemawon menawi kula wangsul wonten negari kula tanwuruka kula namung dipun ceceda kula namung dipun cacat dening para kawula sak negari kula sinengguh kula menika ratu sing ora iso menehi pengayoman kali kawula kula ora iso menehi panguripan kali kawula kula ing atase negari kula ketaman pegeblok kula mboten saged maluyakaken negari kula tinimbang kula wangsul mangke namung dipun cacat tinimbang kula wangsul namung dipun ceceda dening kawula kula sak mangke menawi panjenengan badhe anyobi dhateng ing abdipun Hamsa kula nyuwun pangapunten nadyan ing mriki lenggapura nalendra ing mriki lenggapura satriya ingkang pancen sekti kalintang jayaning perang kinarya anodi dhateng tetrimanipun gesang Prabu Hamsa ainipun gesang wonten ing alam padang badhe kula cobi kegiatanipun satriya negari Ngamarta badhe kula cobi kegiatanipun senopati negari Ngamarta menawi paduka ngekahi Pustaka Jamus Lima Sada kula aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel beteng Ngamarta kula tebak mboten rubuh ateges kula menika badhe kawon kaliyan para satriya negari Ngamarta kula mboten badhe wang-wang nyawang dadaning senopati negari Ngamarta Werkudara nggih mbok wangsulana iki to Dimas Brahmara remangos wamya ngambreng kadhe karunaning kasose yaning marga memalatkong ing Hamsa wonten dawuh Raden yen kowe nembung Pustaka Jamus Lima Sada karo mbarep kakangku kowe kleru lho klentu terus pundi merga wis ana sesasi iki Pustaka Jamus Lima Sada sing duweni dudu mbarep kakangku ingkang kadah sanes sinuwun Puntadewa dudu ingkang kagungan sinten aku merga wis sesasi iki diwenehke karo aku ora iso ngopeni Pustaka Jamus Lima Sada sing tunggu demit medeni bareng kakangku gila weruh sing tunggu Pustaka Jamus Lima Sada kula tumuli diparingke karo aku nganggo seminggu wae wis ora kuat mula wis ana 3 dina iki tak tawakke mrana-mrana ora eneng wong tuku diwas kebeneran kowe mrene arep tuku Pustaka Jamus Lima Sada mung kari rembugan regane yen pancen cocok gawanen ana ing negara Pageralun alah lah ngaten menika kula suwun ngaten menika dol tinuku menika sampun dipun damel repot nek pancen wis arep didol ya didol regane pira nek kula wantun bayar kedadosan kula beto sampun paripurna ngaten kemawon yo lajeng kula aturi paring dawuh Raden reginipun pinten kula aturi paring dawuh janjane ora tak wenehi rega lho mboten dipun paringi rega ora jalaranipun mergo aku ora njaluk dijoli duit ning njaluk dijoli barang nyuwun dilintoni barang menapa aku pengen duwe dolanan ya kuwi mata raja loro cacahe nun duwe loro cacahe wah mata raja loro cacahe yo sampun kuwatos Raden kula menika gadah paguyuban naminipun paguyuban Wargalaras menika dumados saking mata raja sedayanipun akhir-akhir niki kathah ingkang sedaya nuthuk gamelan ning nganti entek-entekane nuthuk rancakane ora krasa merga turu yo
Mata sing kaya ngoten mengki kula cuplikane. Wis ora kanggo gawe. Ajeng laturke karo sampean. Dudu matane kancamu. Lho, ning sing tak karepke mata raja sing ning ngarepku. Iki dipun kersaken. Mata raja sing ning ngarepku mesine kowe ngerti. Lho. Mataku. Wah, matamu loro tinggalan kene pustaka wis 500 gawanan. Wah, iblis larat. Wah, gugu karepe dhewe. Nyangklak sak nduring tenggak ngilani dadaning Prabu Amsa. Werkudara. Arep kowe kakapi deksa. Kowe gedhe dhuwur. Ning ora-orane aku bakal nyawang dadamu. Tutune kene papanane terganti dayan. Ora minggat nak gecek ndasmu ya isa-isane lho. Ing atase nantang karo wong kok dadak nganggo mata bareng karepe piye? Wah, ratu kaya ngono kuwi nek ditokleh ndak gedhe ndase. Mula kudu nganggo sinamuning samudana. Werkudara, apa? Bener, ratu iki mau mbok tantang perang kuwi aku mathuk, aku sarujuk. Lho kok sik kok mathuk kok sarujuk iki tegese piye? Ngamarta bakal dadi ajenge pasulayan kok Prabu Kendra piye? Werkudara. Piye? Kowe mau takon apa karepun Kakang? Ratu ngendi sing kudu dadi ganjeling sesadira Jayasaya? Sowaning Prabu Hamsa iki narbuka wiwara padang tupraping para Pandhawa. Ngerti ya? Kowe tak kandhani ya Werkudara. Hamsa iki mau setemene kongkonane Nalindra Bajra sing jeneng Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha kuwi ratu jahat. Ratu Angkara Budi Candala. Hamsa kuwi duwe sedulur jenenge Dimbaka, ratu loro ingkang sekti mandraguna. Dina samangka diutus dening Prabu Jarasandha kinen golek ratu cacah 100. Merga ratu 100 mau bakal dibekakak dibeleh ning alun-alun negara Inggiri Bajra. Gone Prabu Jarasandha bakal nganakake Hyang Bathara Rudra dewaning Angkara. Mung kari telu sing durung dirangket dening Prabu Amsa, merga wis iso ngrangket ratu 97 cacahe. Ratu telu mau ngendi? Ratu telu mau siji Ngamarta, loro Ndarawati, telu Mandura. Iblis lanat! Kowe ora kandha mau-mau. Kowe ora omong mau-mau. Nek Hamsa kuwi utusane Jarasandha sing bakal mbedhak negara Mandura. Werkudara, kowe ora sampe. Aku wis krasa kok Werkudara. Aku nyebut Mandura mongko kok Prabu ki piyayine getapan dosa kau. Sajake ora trima. Duka yayasinipe terus ngoyak karo si Hamsa. Wah, wong gerang ora tatanan. Lho. Kok wong gerang ora tatanan? Hamsa mau sing ditantang sapa? Sing ditantang Werkudara, mestine kae mungsuhku. Senengane ngrebuti mungsuhe wong liya. Kaya ampuh dhewe. Dongake modar. Lho. Aja ngono to, ya men. Wah, nek pancen arep golek musuh liyane. Iki mau wis tantangan karo Werkudara wis dadi tantangane mengkari nglakoni. Negarane dirasani kok nesu-nesu, ora ana sambung rapete karo Hamsa. Metu njaba karo bengok-bengok kaya cah cilik. Werkudara, ngopo? Mbok ya ora kaya ngono. Sing sareh to Dimas. Atimu karo atiku iki beda. Yen kowe iso sareh, yen aku ora iso sareh. Mergo kowe ora tau nglakoni wong perang. Wong perang yen mungsuhe direbut karo wong liya, atine lara. Ngono sorah sareh. Ratu nek gaweane blonjo ya ngono kuwi. Ora sapa-sapa terus disenehni to. Ya aja ngono arep gaweane blonjo nek kebutuhane rumah tangga iso dicukupi. Kresna kanggo anggere ngendikan mesti kaya ngono. Koko Prabu sak mangke keparengipun kados pundi? Yayi. Samangke menawi dipun parengaken kula ngambil kadang kula ing Jodipati lawan kadang kula ing Madukara. Sirmu piye Kresna kakangku? Werkudara, Ngamarta dipadhangke sik, sawise Ngamarta padhang mengko sing ditak kanthi. Menyang endi? Menyang negara Giri Bajra. Arjuna ya iya, inggih ngestaken dawuh.
Koko Prabu babakan perkawis sesaji kurban kula pasrahaken dhateng Paduka miwah kadang kula kekalih. Sakmangke kula badhe mbudidaya anggenepi reruba pepanggil ingkang kinarus syarat srana lumadhining Sadiraja Suya. Ingestaken dawuh Yayi. Kembar wonten timbrang ngadhawuh. Dawuhna marang para abdi supaya cecawis suba rampiring sesaji kula ngestaken dawuh. Babar pisan budalna kang padha seba jeneng pun Kakang Kundur Ngedaton. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Aja kaya bocah cilik kadangipun Kakang Nekula Sedewa. Purna gatining pananggilan. Sanutasa Kundur Ngedaton jeluk saking dampar kula namit gambaran gading kadhiraken sangganing para Banceti manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngambil upacaraning keprabun. Kawijinan saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah guning stinggil Natura Guru Ngamarta. Ing wigati nyuwun ngambil wujuding pustaka jamus miyang jimat lima sada. Dados pundi Gusti kepareng abdipun togok jumadung dawuh. Yayi Dimboko. Jebul tinemune ora gampang nggone nglembut pustaka jamus lima sada. Tetitik para Pandhawa ngerti marang legetaning atiku. Nggonku rewa-rewa negaraku taman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tirumbaran pustaka jamus lima sada. Nanging timune apa kang ngaturake parasun Prabu Darma Kusuma Raden Werkudara ingkang paring wangsulan malah semune ngiyas lawan pun Kakang. Mula dadekake geger madaning dhatru ing negara Ngamarta. Tumuli Raden Werkudara tak tantang metu saka ing dhatru Praja Ngamarta. Yen ngono bakal dumadi peperang gegempuran antaraning Wadyabala saka ing Pageralun lawan Wadyabala Ngamarta. Samapta ing gati sawiga ing diri. Aja dikendhoni ngene dandan nanging malah kepala dikencemi. Ayo cageti negara Ngamarta. Sapa sing ketok peparangi karepanku kaya mbayang pustaka jamus lima sada. Ala awir-awir antas malang-malang tak putung. Togok Wadyabala sawetara dibudhalake. Lho niki karo aku Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki Singa Mulangjaya. Singa Mulangjaya tambak yuda Bima Kuntring. Wah, pamer jeneng keparat. Balik kowe sapa? Kekeseting sira Prabu Amsa. Aku tumenggung menak Kedali Seta. Tumenggung menak Kedali Seta dasar para nyata. Ayo. Wong Pandhawa menehake pustaka jamus lima sada apa ora? Ora gelem menehake pustaka jamus lima sada kok aku tak blengket negara Ngamarta. Tak bedah negara Ngamarta tak bondo Ratu Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Bola-bolaban suaramu kuwi wani ngrasani marang sugeng Kanjeng Koko Prabu Yudhistira. Kok iso dewa watune nyempal bau kiwa taning Setyaki piye? Iso nyempal bau kiwa taning Setyaki Barawa. Matna sastra Jenderal Matakan Aji Jaya Kawijayanmu. Tumpang songkon Matakan Aji Jaya Kawijayan. Tebak dadamune margane patimu Singalena prapting laris. Manane nganggone nak membangen tomunyo deman. Amut dan jalan dan banyak ya. Ya weh. Raden Werkudara wis sapa? Tumenggung demandan kilojenya. Sapa? Demandannya. Wah, sakarepmu. Caremu piye ta iki? Nangon jenengan caremu. Aku ora paham. Radung. Ora. Sing dadi nyatane munduhe perang. Ayo, ono mundur apa? Ora gelem mundur, untapke nyawamu. Cemblok dadamu. Apa? Cemblok. Apa kuwi? Rungumu mesti nyemblok. Nyemblok dadamu. Ayo, kaki jajaran. Mati nang aku Loh, gamelane ora muni. Rambut gawe. Nek yo meneng wae. Nyong ngono. Ayo, pada lek kencang ada. Ayo, duwe rombongan Dora Manut kok dingu. Ayo, ya mangkel ya. Nantem piye nyelek kendange delang ngono ora malah mangan kuwati. Arepmu lha ini dina emis. Ati nang
Ayun, ya no manen. Ngono. On. On. Mati aku. Ini ya orang-orang nyumo ini. Iya nang ngono. Nah, opi barang. Waduh pecah kula Mbah. Pecah kula. Piye? Mungsa-mungsa apa? Mangsa kula Wadyabala saking Ndorowati, Wadyabala saking negara Mandura, Wadyabala saking negari Ndorowati. Jenenge sapa sing maju perang? Naminipun Raden Setyaki. Raden Setyaki. Nggih. Tanganipun atose mboten jamak-jamak. Kula semanggaken Mbah kula kawon. Awa mingsak kowe kok musuh Raden Setyaki. Lagi aku sing wis tuwa kaya ngene iki mbiyen nek musuh Setyaki nganti dina-dina kok le gelut. Waduh, napa nggih? Damangi ya. Aku mbiyen ya wong gleleng, Setyaki ya gleleng. Arep onom kono ning aku seneng gelut. Biyen nek perang karo Setyaki iki jam-jaman nganti dinan-dinan. Berapa iki? Damangi ramak rangguku kowe senengane. Bocah kula Mbah. Musuh-musuh apa? Setyaki. Setyaki iki sak ndegan tek loro lho. Nggih. Edan tenan bocah kaya isih peng-pengan. Piye kowe? Ramotok. Ramotok piye? Nang ketemu Setyaki. Niat kula. Niat kula ketemu Raden Setyaki ini jebulane mendoke Raden Werkudara. Sapa? Mendoke Raden Werkudara. Masa sak kula ketemu Raden Werkudara jelas kalah. Ning daripada kula mundur izin, tetep kula tataki. Sing ditetaki sapa? Kula tataki. Tuwa elek bunek. Jengkulmu melacak yo ora. Karo wong tuwa kok ngunekke tuwa elek budek. Musuh Raden Werkudara. Leres. Raden Werkudara kula antem menawa. Iki Raden Werkudara tiba teng rai. Bledak. Mah kontal mriko, kontal teng muni kelir. Remok. Nek kapan jadi namanya. Omong ora cethae kok. Permisi Mbak. Inji. Kowe kok andang metu meneh. Betul-betul pun kepengen gelut Mbak. Kepengen perang. Perang karo sapa? Sauntene Mbak, kula niku wonge gelemen to Mbak. Perang karo lanang ya gelem, wedok ya gelem. Pokoke endi sing ketemu, sing gelem takjak perang ya takjak perang. Aku jane isin le duwe anak kowe. Metumu kok dadi kaya ngono. Mboten saisin Mbak, jenenge sedaya menika disyukuri. Mergo menika anugerah motor. Anugerah motor piye? Kowe arep maju perang apa piye? Mungsuhe sapa Mbak? Mungsuhe wong-wong Ngamarta, mungsuhe wong-wong Ndorowati. Edian. Gugu karepe dhewe. Prajurit padha bubar mau tanpa iso dikukup. Kaya sampah dikukup. Amasra merata jaya merata imbang yen padha-padha. Halo. Sapa sing isih ketok? Ya ampun, sapa sing arep musuh karo Sukini?
Ini nek lawan jenenge Sukono nek mbengi jenenge Sukini. Jenenge Raden Sencaki. Sapa, Mbak? Sencaki. Raden Sencaki. Aja ngalake prajurit sing wis kalah karo kowe. Ya aku kalahno, ayo. Bisa ora ngalake aku, ayo. Aja dupe wujude kaya ngene tak cekel tanganmu loro. Loro kabeh tak cekeli. Bar kuwi tak Sirna mergelayu dening aku kowe Raden Setyaki ya, Mbak? Mengko nek leru jenenge ndak leru wong. Iya. Maju legane ngatiku. Sapa mendelik mripate? Raden Setyaki. Raden Setyaki. Dasar Pranyata. Ya ampun suarane ganteng banget. Kaya si M. Apa? Si M. Pranata Carawi lho. MC. Kewalik. MC. Iya. Oh, Sukini, Mas. Prajurit pengpengan saka negara ing agralun abdining Prabu Hamsa. Kejaba prajurit aku tukang pijet, Mas. tukang pijet. Yuk diurut ya. Aku ora butuh pijet. Ya ampun dicoba sih. Dicoba sih engko tak urut nek rapi nang bayar separuh, Mas. Bayar separuh, ye. Sawak wis mburi sik to, Mas. Mengko sampean mengkurep tak sok ilengo plicin. Terus iso tak urut mendhuwur set. Otot bayu iso lancar, peredaran darah iso lancar. Tak urut set, mengko nggon sikil munggah. Set, ngono wis mburi wis njur mlumah. Enggak mlumah tak urut set. Iki prajurit apa? Prajurit, Mas. Prajurit aku wis manteni kadal telu. Prajurit mateni kadal telu kok pamer. Tak plinteng lho, Mas. Tak plinteng dadi aku titis, Mas. Ya perang yuk. Yo, ayo neng kene tentoke kaya apa aku sing tekani pati. Ya ampun seneng aku nganti mati, Mas. Yo. Nganti mati tenan. Yo. Berala entekke we, Mas. Nganti mati tenan. Ayo kaya apa aku sing tekani pati. Ayo Mas, yuk golek nggon yuk. Lho. Golek nggon piye? Masa perang ning padangan? Perang yo golek nggon sing sepi, Mas. Ben sapa sing menang ora ketara, sing kalah yo ora ketara. Sing kalah nek ketara ora yo ning padangan ini isin. Isin, Mas. Malu. Neng kene wae. Mo. Ayo golek ning pojokan alun-alun ya. Neng kidul ana ya. Neng Saringin ya. Ora, neng kene wae. Mau aku isin, Mas. Aku isin ya ayo ta, ayo bau. Mengko ora seneng bali barang bali duit, Mas. Ya ampun, Mas Setyaki iki lho. Kene wis mempeng kok ya ora sida. Amoh. Ya ampun, cangkeme amba banget. Ya ampun, nak lolong itu. Sampeyan sapa, Mas? Ora jawil-jawil. Yakin dawa. Baladewa. Basa. Opo? Baladewa. Iya, Ratu Mandura. Mandura. Iya. Sapa kowe? Sugene, Mas. Kok menjak-menjek apa? Ora apa-apa, Mas Jeming. Aku kan kebiasaan seperti ini. Kebiasaane pancen kaya ngene, Mas. Dadi aku ini ngomong karo sapa-sapa ki menjak-menjek. Ilate sok tak totoke. Men koyo kadal lho. Men koyo kadal, yo. Ayo mundur. Kowe ora sak bapake mungsuh Baladewa. Aja ngece, aja ngece. Aku tau tate ngalahke ratu, Mas. Ratu sapa? Ratu Kertu. Ratu Kertu domongke. Nek rak
Alah musuh aku Mas, ya ampun ya sak yo krik. Apa ra ngreng? Kowe menungso salah kedaden ki bali ora? Bali ora? Kowe nrejang marang negara Mandura, nrejang marang negara Ngamarta Durawati musuhe Baladewa. Ya ampun kasar banget iki. Aku suka main kasar. Kowe ngejak apa Mas? Wani karo Baladewa Sing tak wedeni iblis karet musuhe mucat. aduh, Kok celat. untukku pelataran Mbak. Apa? Untukku pelataran. Didupak Baladewa. Lah kowe ngapa? Nuntut Prabu Baladewa. Sapa kowe? Prabu Baladewa. Aku sukini, ora sepene musuh aku. Ayo bali, aku ora bakal bali. Wong aku ora desamu. Baladewa nesu, Mbak. Modar kowe. Sikile Baladewa numpak cangkem kula ya ampun cangkem kula nyambut gawe ra iso nyambut gawe. Kula idokake dul ngoten untuk kula plotel. Apa? Plotel. Bulan baleni ora. Matur sinuwun Prabu Hamsa. Tinuwun. Tinuwun Prabu Kamsa. Kamsa kowe ora tugel gulmu maring. Prajurit Ngamarta Durawati Mandura sampun boten saged dipun undhanaken. Kula semandhakaken sinuwun wontene menika pendhita tuwek ngajengan kula menika namung ngomong tok boten nyambut gawe. Kok tak kepruk botol ndasmu lho. Memang ngece karo padha piyaos sak landhean. Bubar mawut lakone perjalanan saka Pageran. Abdining Prabu Hamsa ora ning kemangga mulya mungsuh wong Pandhawa, mungsuh wong Durawati, mungsuh wong Mandura. Semingkira 97 ratu ingkang wis tak bondo mung kari 3 ganepe Ngamarta, Durawati, Mandura. Kelakon bondo ratu 3 rampung bakaryanku kunjuk marang sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa waning pintu wasi Jalatrana Ngrasana. Kowe Hamsa kowe. Ya dasar Warnata. Ayo ora sandhap tutupi. Ora sang nganggo karti sameka negaramu ketaman megeblok. Bisane wali nang termul temajati ento tinumbalan pustaka jamus klima soto. Ora sang dadak koyo api-api negaramu ketaman megeblok. Pancen niatmu bakal bedah negara Ngamarta Durawati lan Mandura. Mergo kowe dikongkon karo Prabu Jarasandha. Ya apa ora? Ya dasar para nyata. Kowe ngerti ora? Aku nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngrasani marang nata Mandura, kowe ngrasani bakal bedah negara Mandura jelek nyawang glele jagat sepira bulan. Kowe jelek urip. Kowe wani ngrasani negara Mandura. Malah babar pisan kowe tak arangket piye? Muni piye kowe? Babar pisan kowe tak arangket. Negaramu tak bedah, tak aturke Prabu Jarasandha. Kowe arep ngangket Baladewa. Kowe arep ngangket Baladewa. Yo dasar para tuplak iki. Iki apa iki? Iki pamunaning Satu Sekti Kyai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming capurmu ora bakal monggo mulya. Pengen modar, yo. Pengen modar. Pengen tinjau akhirat nyawamu yo. Wah, kelakon penjang kamu kowe Hamsa. Kowe dewa sepeleke. Mangsane. Ora mati derajat apa parat. Kocap kacarita. Nalika semanten sirna Margalayu. Sang Prabu Hamsa kenging Kyai Nenggala ndebabak mungging dadah tutuk ngorok kaya kawah. Tanggaping ganti Sang Prabu Dimbaka kadange karo Sang Prabu Hamsa. Sigra lumajar anglumpati kuwandaning Sang Prabu Hamsa dilangkahi Dimbaka, Hamsane urip. Pendak-pendak Dimbaka mati dilumpahi Hamsa dimbakane urip. Yo. Koko Prabu kok ya ora duwe penggalih yen to ratu kawe raga loro nyawa siji. Mula matine kudu bareng. Lah kok ora nganti tekan semono? Iya kae Werkudara, wong kang tumandang gunake akal ning ora nggunakake akal. Ya. Mula Dimas pun Kakang dawuh karo kowe. Dawuh apa? Maju Hamsa Dimbaka kae sirnakno bareng dunen Kumba. Wegah. Lho. Kok wegah piye? Sing maju Baladewa nampani penantange Hamsa. Monggo janjare mau sing nantang Hamsa aku. Ning sing maju Baladewa. Baladewa wis karebut mungsuhe Werkudara.
Mula ya wis ben dirasake kabeh sing tak ucapke ana nyatane jroning atiku muga-muga Baladewa kewirangan ning pabaratan nyatane saiki dirasake. Lho. Yen ngono si Adi iki meneng-meneng mujekke kadangmu tuwa to? Ora mujekke. Ning sesuk meneh nganggo tatanan sing nantang Hamsa aku sing menyang Baladewa. Wah. Ora wani rembugan. Wanine mung kari tumandang. Ratu model apa? Ning yen ora mboke wangi kae mengko malah kesuwen. Mergo taunana windanana nek ratu kae mati ning mbaka siji ora bakal iso mati, ora bakal iso kalah. Ora kalah yo ben. Yen ora kalah sing kalah kadangmu Mandura kadangmu tuwa. Ben dirasake men isin. Men mirang. Nek dindi anggere ora dadi karepe bengok-bengok kaya kernet. Wis ben dirasake. Aja ngono to Werkudara. Belanana. Wah, kaene tak bilani mengko nesu. Yen nesu mesti ngunek-unekke karo aku, mongko aku wegah dunek-unekke karo wong. Ya yen aku trimo hatiku, yen nganti tanganku ku mlawe nyampluk raine Baladewa, kriwikan dadi grojogan, geguyut dadi tangisan. Wis ben dirasake. Perange tekan sok ben ya wis ben. Ngono to? Ya, Ya wis. Nek Dimas Werkudara ora gelem tumandang ora apa-apa. Ning aku kuwi kadange Taruna. Nek nganti kadangku werda kae engko kewirangan aku ya melu isin. Wis. Yayi Lungguh sing sekeca. Pun Kakang dhewe kang bakal gawe pati ning Hamsa Dimbaka kae mati bareng. Yen si Adi ora gelem rewangi ora apa-apa, aku tak menyang. wah arep ndi? Arep ndi piye? Kowe arep ndi? Arep maju perang. Wah, aku durung tau weruh Kresna perang. Kowe kalah. Kalah ya wis ben, tak totokane nyawa ora apa-apa. Wah, Yen aku mati Pandhawa ora nyanding nata Ndrawati ya wis ora apa-apa. Wong nyatane tak kongkon ya wis ora gelem. Gunane apa aku urip? Monggo uripe Kresna ki mung dadi kuwi adhiku. Kresna ki kadange tuwa. Wong tuwa akon karo Kadang Taruna kok ora distokke, lara atiku ya wis ora apa-apa. Wis aku tak mangkat. Aku tak kewangi kok Prabu Mandura. wah, wis kene wae aku tak menyang. Wah, nek kono ngomong pinter, kene wis gawe pawadan, gawe alasan supaya ora maju perang kono luwih pinter. Wis kono wae. Wah, pesen kopi. Kresna kok ngopi ora. Tandangane Hamsa Dimbaka tak dune kumpul. Aku tak takon karo kowe Wangsrana. Nggih. Werkudara kok mateni musuhku ki sing sapa? Werkudara kok mateni musuhku Hamsa Dimbaka ki sing sapa? Ngandhut wah. Wis bakul obat wonge. Aja ngono to, Mbak ya wis ben kowe iki senengane kena karo Koko Prabu Mandura kok ling ngelokke sak penake dhewe. Sapa sing bakul obat? Sapa sing bakul obat? Mangke meta Werkudara menika mboten badhe niat ngelokaken kados mekaten menika. Aku takon langsung dhisik. Inggih, kula kedah matur menapa? Kok Werkudara mateni Hamsa Dimbaka sing sapa? Werkudara mateni Hamsa Dimbaka sing sapa? Ora ngaku aja nglakon botak obrak-abrik. Sing arep dobrak-abrik apa? Sing arep dobrak-abrik apa kula tak nyumrisa? Wong anggere nesu apa-apa arep dobrak-abrik, anggere nesu apa-apa arep dobrak-abrik. Ing mbari dipun obrak-abrik menapa? Negara Ngamarta tau obrak-abrik Werkudara. Yen ngono kramane ora ming Hamsa Dimbaka. Ning kok Prabu Mandura dadi kraman negara Ngamarta. Minggir ora jangkae. Sik. Gusih. Menika Werkudara sampun duka lho. Werkudara wis nesu lho. Wong anggere ora ketemu perkarane kok apa-apa dirusak, Gusih to. Mulane aku petang kuwi Wangsrana. Inggih kula badhe munjuk atung sapaduka. Sing ngakon Werkudara sapa? Kula. Lah genah saiki. Pancen ki menungso ora tenan. Pancen kowe iki najan kadangku karo ngono kowe senengane pirawan karo Kadang Werda. Kowe iki sing karo aku. Wong sak Ngamarta padha mresani kabeh nggonku perang karo Hamsa Dimbaka. Aku ora kalah. Aku ora kasonan. Lah kok kowe kongkonan Werkudara kon mateni Hamsa Dimbaka ki anggap aku kalah piye? Nun sewu, kok Prabu menika perang mung nggunakake okol ning ora nggunakake akal. Ora nggunakake pikiran. Lah iya. Wah, ming okol tok. Ming patut dumeh duwe nenggala, dumeh duwe alugara, jojoi kabeh.
apa nek dijojok terus menang. Wah, perang digunakake akal ora mung ngokol tok. Panjenengan risa mboten Hamsa Dimbaka pendak dipateni iso urip to? Ya, Panjenengan kok mboten Mas paosaken kanthi permati. Nek Hamsa mati dilumpati Dimbaka urip si Hamsane. Yen Dimbaka mati dilumpati Hamsa dimbakane urip. Menika menawi ginakaken akal tegesipun ratu loro menika ragane loro ning nyawane siji. woi dimake. Pentunang-pentunong. Wis to kuwi rasa melu-melu to. Ratu galak ning goblok. Goblok dasmu kuwi. Ora nganggo akal. Lah iya. Lah inggih. Mila kula utusan kaliyan Werkudara supados mejahi dhateng Nalindra menika kala wau sareng. Menawi mboten ngaten menika mangke pungkasipun mboten badhe rampung-rampung. Sampun to, Werkudara menika mboten badhe niat nyamrangaken Koko Prabu. Ning niatipun Werkudara menika supados enggalo paripurna peperangan menika. Ning sumeneh ki Taren. Lah anggenipun badhe Taren kados punjupun panjenengan menika ya repot kaya ngono kok. Wah, melayu mlono, melayu mrene. Mati kowe Hamsa. Baladewa sepelekke iki Kyai Nenggala. Mati kowe urip meneh. Dimbaka dipateni mati kowe. Iki Kyai Nenggala pamunaing Satru Sekti Werkane Guna Jurusala. Wah, ngecek kowe. Kowe ngecek kowe iki. Kowe ngecek kowe, jelas kowe ngecek kowe. Wah, bojo ngece. Bojo ngece. Lamun ngece. Malah nembang ora. Sampun sakmenika kundur. Wonten negari Ngamarta. Malah kula titip. Titip apa? Arjuna kadhawana sowan mriki. Wah, malah kongkonan wong tuwa. Mau namung jawelaken Janaka timbali rakamu Ndrawati. Iya, wis tak Arjuna ulun paring adab. Gandeng wis padhang kanan negara Ngamarta, Hamsa Dimbaka wis tekaning pati. Monggo Hamsa Dimbaka kuwi utusan ning Jarasandha. inggih. Pun kakang wis dawuh kalawan kadangku Kyai Werkudara yen to ya kuwi sesaji korban ganjling Sajrajasuya tanala kejaba mung Prabu Jarasandha ing Giribajra. Kebareng paduka, ayo budal nang Giribajra sawawi kula dherekaken Werkudara. Nggih. Siagi ora aja keri. Nderek pun kakang nang Giribajra. Yo, ayo tak dherekake. Janaka kula nun paring adhawuh. Aja lali ngampira napa kawan. Nadyan wujud abdi, nadyan wujud panakawan. Kakang Semar kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap kasinggihan mekaten. Kanthi Kakang Semar saat manjane lho niki ngestaken dawuh monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Werkudara. Wah, ayo tak dherekake ngersa kakangku.